Motormu kuat aja sih. Sip, mundur, buater. Masya Allah, bok. Galeng. Sik kalau kene. Nek bedina dengi metu kene. Awas metu lewat kene ping video ya sih. Montormu tanpa wing, Mas. Aku ya tanpa wing kene ya dengi. Nah. Terus gian to galang tanpa wing. Tapi bidan bejan. Tapi lunyu sih. Dengi ora lunyu ta. Udan kok. Heeh. Rimes kok malam. Yo banyu ana banyu dengi iki. Agar pas wae nek ora pas angel. Sik, kono wae sik. Sandale buka wae.